Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangaken nami kula Intan Elin Karnia Dewi, NPM 129 saking Program Studi Pendidikan Guru Sekolah Dasar Universitas Muhammadiyah Magelang. Video niki didamel kagem jangkepi tugas mata kuliah Bahasa Daerah ingkang diampu Ibu Dr. Gali Istiningsih Magister Pendidikan. Kula badhe nyekar pocung Laras Lendro Patet Manyura. Sugeng midhangetaken. Titi larasipun tembang pocung. Nam nam molu cici ciro nam nam molu ciro nam luroci ciro cilu roci nam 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 cirolu roro cinam cici ciroro. Cakepanipun tembang pocung. Ngelmu iku kalakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangekase dur